Panjenengan amargi niki waktune sampun telas. Kemawon damel langon suka lho Ndarayu. Jin. Bab kewajiban sakmenika sampun namung sedanten lho Ndarayu. Jin, mbok bilih panjenengan badhe ngersake napa kemawon sedaya sampun sumadya. Jin. Jin kula Ndara kula. Kok kados mangkaten lho Ndarayu? Nggih. Nggih, Ndarayu. Nggih, leres. Nggih. Lah umpami ngeten pripun Ndarayu? Dados wanita niku manut kemawon amargi ohong-ohong ngoten mawon. Pripun? Tresna niku jalaran saka glibet Ndarayu. Pripun? Oh, kados mangkaten. Anjir, monggo-monggo kula dherekaken Ndarayu monggo. Supaya aku bisa nggayuh kamulyan ning Praja Majapahit. Ning pangandikane Kanjeng Rama, aku ora dikeparengake munggah ana ing Datlaya Agung Praja Majapahit. Kapara aku jumujuk menyang Kepatihan Majapahit kang saperlu bisa ketemu kelawan paman Harya Jejetan ya paman ya pancen kabeh mau cecok supaya aku bisa nggayuh kamulyan ana ing Praja Majapahit. Bakal ndak tindakake ngira pantes aku cekak nyang rompoke wasabda telapon wasabda manana kula sing